Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Shadaqallahul azim. Ingkang kawula hormati Ummul Ma'had, atalallahu umraha wa baqa'aha bisihah wal afiyah. Ugi ingkang kawula hormati, ingkang kawula minulyakaken pejabat struktural Pondok Pesantren Darul Huda ingkang rawuh, panjenenganipun Al Ustaz Haji Abdul Wahid, panjenenganipun Al Ustaz Umar Salim, panjenenganipun Al Ustaz Samsi Hasan, razaqahumullah sihatan zahiran wa batinan sihatan fil jami' wa razaqahumullah rizqan halalan wasi'an bi ghairi ta'bin minallah. Dewan Asatid Pondok Pesantren Darul Huda ingkang kawula hormati, ingkang kawula minulyakaken, ingkang kula banggaaken, langkung-langkung sedaya kanca-kanca santri Pondok Putra Pondok Pesantren Darul Huda, pengurus Pondok Putra Pondok Pesantren Darul Huda, hadirin ingkang kawula minulyakaken. Keparengaken wonten ing mriki kawula ngunjukaken raos syukur alhamdulillah wonten ngarsanipun Gusti ingkang kuwaos Allah subhanahu wa ta'ala, ingkang boten kendat-kendat anggenipun maringi rahmat saha nikmat dumateng kita sedaya. Salah setunggalipun nikmat inggih menika sampun paring kesarasan lahir lan batin, sehingga kita sedaya saged ijabatu ta'wah dateng panitia pengetan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahun 1200 kalih. Mugi-mugi pakempalan menika estu-estu pikantuk ridho saking ngarsanipun Allah subhanahu wa ta'ala. Nomor kalihipun rahmat salam mugi katuraken kunjuk dumateng imam kita, dateng panutan kita, dateng uswatun hasanah kita, junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang tansah kita wantu-wantu syafaatipun wonten dunya ngantos wonten akhiratipun. Allahumma amin. Para hadirin ingkang kawula minulyakaken, syukur alhamdulillah kita makempal wonten menika wekdalan majelis dalam rangka mengeti Isra Mi'raj lain daripada yang lain. Artinya di dalam pelaksanaannya
berbeda dari tahun-tahun kemarin. Bila tahun kemarin nggih, situasi kondisi keamanan, keselamatan, kenyamanan benten kalian saat menika. Tapi mboten mengurangi anggenipun kita hormat, anggenipun kita mengeti wontenipun Isra Mi'raj tahun 1400 kalih niki. Bahkan kula tingali pun mulai rintik-rintik hujan, tapi masih dalam keadaan tenang karena ngenyari lapangan. Para hadirin ingkang kawula minulyaken, di dalam 1 tahun penanggalan Hijriah, hampir semua bulan-bulan di bulan Hijriah itu hampir semuanya ada peringatan hari besar Islam. Menawi bulan Syawal kita pengeti dengan inggih menika Idul Fitri. Lajeng bulan Dzul Hijjah inggih menika kita pengeti kalian wontenipun Idul Adha. Lajeng bulan Rabiul Awal kita pengeti kalian wontenipun Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng pada bulan Rajab kita pengeti wontenipun Isra Mi'raj saking junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun peristiwa Isra Mi'raj ini terjadi pada ribuan tahun yang lalu, tapi relevansinya masih sangat relevan untuk kita pengeti dan juga kita fahami dan kemudian kita belajar untuk kita mengamalkan dari apa yang menjadi perintah dari Rasulullah berserta sunnah-sunnah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berbicara masalah Isra Mi'raj, yaitu perjalanan Rasulullah, perjalanan ini pun Kanjeng Nabi baik secara horizontal dan juga perjalanan Kanjeng Nabi secara vertikal. Perjalanan ini pun Kanjeng Nabi secara horizontal dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dan juga perjalanan Kanjeng Nabi secara vertikal ke atas, yaitu perjalanan dari Masjidil Aqsa kepada Sidratul Muntaha. Niki dilakukan oleh Allah dalam tempo yang sangat singkat, yaitu sepertiga malam. Maka di dalam permulaan surat Bani Israil, Subhanalladzi, Maha Suci Allah, ini adalah mengandung bahwasanya Allah Maha Suci, artinya Maha Sempurna di dalam kekuasaannya, di dalam keinginannya, dan lain sebagainya, itu Maha Sempurna semuanya. Maka di dalam situ Allah mengatakan Subhanalladzi, Maha Suci. Oleh karena itu di dalam perjalanan Isra Mi'raj ini adalah perjalanan yang luar biasa. Jangankan kita meneliti, menelaah perjalanan Rasulullah di dalam Isra Mi'raj, kita sendiri kadang-kadang kalau kita meneliti secara seksama,
apa yang diciptakan oleh Allah di dunia ini, maka kita patut untuk mengucapkan tasbih, subhanallah. Tapi kadang kita tidak terasa di dalam melihatnya ini dengan serampangan saja. Kalau kita berpikir, enten Pak Tani, nanem tanduran yang berbeda di tempat yang sama, cuma berdekatan, jenis tanahnya sama, pupuknya sama, tapi rasanya sudah tidak sama. Ada seseorang yang menanam pohon asam, sudah tumbuh besar, kemudian di dekatnya jarak 3 meter menanam tanaman tebu. Kemudian setelah tumbuh, akhirnya berbuah asam. Kemudian tebu niki sudah besar, waktunya kita panen. Tempatnya sama, tanahnya sama, airnya sama, pupuknya sama, tapi rasanya buah asam dengan tebu lain. Kalau asem rasanipun nggih asem, tapi lek tebu rasanipun manis, walaupun tanahnya sama, pupuknya sama, airnya sama. Niki kalau kita melihat, subhanallah, maha suci Allah. Bahkan kalau kita melihat, sebetulnya ingkang menanam padi, tengenipun Pak Tani, niki sebetulnya ingkang nanem niki, ingkang ngopeni dan lain sebagainya niki sejatosipun Allah napa Pak Tani? Kemudian ngencep nih, airnya dari Allah, tanahnya dari Allah. Kemudian ingkang menumbuhkan Allah, ingkang memberikan buah Allah, memberikan panen padi, niku juga Allah. Tapi karena manusia di dalam melihatnya kurang teliti, kadang-kadang sombong. Sombongnya panen melimpah seperti ini. Siapa dong yang menanam? Saya. Padahal sejati ini pun niku Allah subhanahu wa ta'ala. Di dalam Al-Quran, am tazra'unahu am nahnu zari'un. Apakah kamu sebetul yang menumbuhkan atau kami Allah yang menumbuhkan? Kalau kita melihat secara seksama, pasti kita akan mengucapkan subhanallah. Niku lek tanaman asem karo tebu lek ndelok teliti, subhanallah. Kok beda rasane, padahal deket. Tanaman padi nggih ngoten. Bahkan nek ndelok ciptaane Gusti Allah, enek bocah ganteng, kita juga mengucapkan subhanallah. Aku takjub dengan yang mencipta, sing nitahaken makhlukipun menungso, kok kaya ngono ciptaanipun kok ganteng. Subhanallah. Delok cewek sing ayu, subhanallah. Tapi lek panjenengan boten subhanallah, tapi melihatnya kepada zatnya atau yang cantik ini tuh. Kemudian kita melihat Isra Mi'raj nih. Kalau kita melihat secara serampangan, ya begitu saja. Tapi perjalanan pada waktu dulu belum ada pesawat. Perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, yaitu di Palestina, itu berapa hari, berapa minggu, berapa bulan nyampe. Belum perjalanan kepada Sidratul Muntaha. Tapi oleh Allah dikersakaken tenggene mriku lafadzipun asra. Berarti niku ingkang nglampahaken adalah Allah, sing ngersakaken Gusti Allah, Kanjeng Nabi sebagai
obyeknya ingkang dipun kersakaken kalian Gusti Allah disarengi kalian bodyguardipun nggih menika malaikat Jibril. Maka kalau orang sing melihatnya niki bukan dengan keimanan, ketika itu pasti tidak akan percaya. Contoh kecil, panjenengan tindak saking genipun mriki tenggene Surabaya liwat tol paling 3 jam. Kemudian setelah dari Surabaya tenggenipun mriko cekap namung 1,5 jam, kebutuhannya sampun cekap kundur 3 jam, berarti katakanlah tenggenipun 6 jam sampun dugi malih teng mriki. Tapi mboten krasa panjenengan niki teng sakune panjenengan enten semut. Ketika niki semut niki panjenengan berangkat niki sampun teng sakune jenengan melu tenggene jenengan. Kemudian setelah perjalanan sampai Surabaya, setelah Surabaya panjenengan cekap kundur malih dalam tempo 6 jam, baju saman cantol nih dateng pun cantolan baju teng kamar, semut niki keluar. Akhirnya semut niki sing melu teng kantonge jenengan keluar nemoni konco-koncone. Aku bang bakdo saking Surabaya. Kira-kira semut sing liya-liyane niki percaya napa mboten percaya? Kalau secara akliah semut berjalan dari sini ke Surabaya, berangkatnya saja kira-kira berapa jam? Atau tidak hanya berapa jam, berapa hari? Atau mungkin tidak berapa hari, berapa minggu, berapa bulan? Semut yang berjalannya gremet seperti itu, belum pulangnya. Tapi karena semut niki bisa berjalan dipun kersakaken kalih panjenengan, bisa berangkat ke Surabaya, pulang dari Surabaya ke sini lagi dalam tempo 3 jam karena panjenengan lantari panjenengan kersakne melalui wasilah kantong panjenengan. Begitu jugalah perjalanan Isra Mi'rajnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Kanjeng Nabi melakukan perjalanan niki Masya Allah awake dhewe niki kedah berterima kasih kalian Kanjeng Nabi. Atas pundi Kanjeng Nabi kalian sedaya umat niki nampi dawuh saking ngarsane Gusti Allah untuk nindakaken salat 1 hari 1 malam sebanyak 50 kali, 50 waktu. Kemudian ketika turun ceritanya seperti istihar pinanggih kalih Nabi Musa alaihi salam. Kanjeng Nabi boten kiat, lek panjenengan kiat, lek umat-umat panjenengan gitu. Delok nun sewu penampilane ndak meyakinkan. Umat kula mawon boten kiat. Napa malih umate panjenengan sing cilik-cilik. Dah ndak meyakinkan didelok penampilannya. Panjenengan nyuwun dispensasi dengarsane Gusti Allah. Akhirnya minta dispensasi. Dilongi sedasa panggih kalih Nabi Musa. Diaturi nyuwun dispensasi malih dilongi sedasa kantun 3 dosa. Pinanggih kalih Nabi Musa nyuwun dispensasi kantun kalih dosa. Nyuwun dispensasi malih kantun sedoso, nyuwun dispensasi malih kantun gangsal. Lajeng Kanjeng Nabi dawuh, wis pun cukup, kula insyaallah kalian umat kula siap untuk melakukan sholat 1 hari 1 malam 5 waktu. Itulah adalah merupakan perjuangan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mikir nih tenggenipun awakipun dhewe niki. Kadek nuwun sewu. Kalau seandainya bener mboten diperjuang nih Kanjeng Nabi sing mamane 50 kantun gangsal upama cek tetep jumlahe 50. Dah kaya ngopo ribete awake dhewe lek nindakaken salat. Pamanipun Pak Tani bapake panjenengan maneh adus meneh gedhe meneh.
Dan itu jangankan kok 50 kali, ping 15 insyaallah awake pun bluduk insyaallah. Dereng penjenengan nun sewu kas bakda sholat subuh, terus kemudian nun sewu persiapan sak derenge dahar pagi sik teng jeding wis krungu adzan durung kanca-kancane antri kaya ngopo lek antri gegeran nih Kang cepet sak ketangkep karo keamanan iki engko lek ra jamaah kecekel karo keamanan ditakzir aku lha aku sik lek adus separo ae. Nggih lek adus separo sik kena dianduki. Lek pas qadil hajat teng toilet separo lek ngetokne pripun jare. Masya Allah. Dereng kemudian kalau seandainya setelah makan atau setelah makan dereng makan krungu adzan malih dan lain sebagainya. Kira-kira sing ketakzir lak kathah niki. Kula mboten ngaturaken takziranipun mboten, maksud saya repote ribetipun kalau seandainya 50 waktu satu hari satu malam kalau tidak diperjuangkan datang Kanjeng Nabi. Lek takzir niku api pun untuk tarbiyah. Untuk napa? Tarbiyah keranten niku sedaya adalah untuk meringankan, membantu kita di dalam disiplin dan tertib, harapannya di dalam belajar dan ngaji bisa sukses. Makanipun zaman bapak-bapak Mbae dhewe niki lek enten piantun mondok, keamanan niki mboten kaya sakniki nggawa sing jenis sajadah disampluki lek nggugah kanca-kancanipun. Rumiyin ndamel jenenge teken ndamel napa? Ndamel sampluk sing songkok kayu nih, songkok menjalin, akhirnya menjalin ini ditulisi al-aso liman aso, al-aso liman aso, al-aso utawi ikilah tongkat, iku liman kedue wong aso kang nakal utawa kang maksiat utawa duraka ra manut, ya disamplo. Jenenge sampluke al-aso liman aso. Mengke keamanan gawe sampluk jenenge ditulisi Arab al-aso liman aso. Ketika disampluk kok nesu wacanen al-aso liman aso. Sampluk niki kanggene liman aso. Kanggene wong sing gak manut gitu. Niku seperti itu. Alhamdulillah dipun perjuangan Kanjeng Nabi kantun gangsal, tapi Allah memberikan kelebihan walaupun 5 waktu dipun kerjakan pahalanya sama seperti hanya mengerjakan 50 kali atau 50 waktu. Alhamdulillah. Pramila relevansinya sak mangkene iki monggo kita tekankan di dalam sholat lek saged berjamaah. Lek saged berjamaah. Kalau seandainya sudah tertib tenggenipun pondok melaksanakan sholat berjamaah, insya Allah ketika teng rumah, ketika dateng genipun ngomah, ketika sampun nikah, ketika sumah rumah tangga terbiasa melaksanakan sholat berjamaah. Insya Allah niku fadilai kathah. Biasa nglampahi sholat berjamaah kali garwane kali bojone waladhdallin amin bojone ini mengke ketika purik Bu jamaah ngoten ya walaupun pedetat petutut ya tetap berjamaah waladhdallin ya gelem ra gelem kudu jawab walaupun di dalam luar sholat ditekoki ra jawab. Wong wedok niku sakti lho Kang. Wong kadang-kadang lek nggetak ngoten wae pun horeg kok. Nggih napa nggih? Makanya nggih memang karoseri teng ngarsane Gusti Allah ya pun ngoten niku. Wis pun ngoten niku karoserine wong lanang ngoten niku wong wedok ngoten niku. Mila tenggene peristiwanipun Kanjeng Nabi ketika Isra Mi'raj, Kanjeng Nabi pirsa
kok enek sing jenenge nuwun sewu wong putri, enek wong terus kemudian memotong lidahnya, ketika setelah dipotong tumbuh lagi, dipotong lagi, tumbuh lagi. Kaya ngopo sakitnya ketika memotong lidahnya sendiri, sakitnya luar biasa. Setelah terpotong tumbuh lagi. Kanjeng Nabi tanglet dateng bodyguardipun malaikat Jibril. Malaikat Jibril niku sinten? Niku kanggenipun piyantun ingkang biasa berbuat bohong terus kemudian berfitnah kepada saudaranya. Lah niki lek didelok kasus senir kala wau wong Jawa ngendikaaken wong kakung niku lek nangis niku sing ditutupi mripate napa tutuke. Lek wong putri lek nangis niku sing ditutupi tutuke napa mripate? Tutuke, lambene. Lek wong kakung lek nangis sing ditutupi lambene napa mripate? Mripate lek wong lanang. Niku nuduhne ketika ditutup wong lanang mripate niki berbuat dosanya nggih sangka mripate niku sing akeh. Rodok jelalatan. Makanya ada istilahnya lelaki mata keranjang, ndak ada wanita mata keranjang. Sebab dosane niku akeh iso ngomonten niku. Niku pun karo seri. Lek wong putri sing ditutupi tutuke. Sebab dosane niku kae sangka tutuke. Sing biasa ngajak rasan-rasan niku oke-oke wong lanang napa wong wedok? Cengkre ya wong wedok. Gaene nyeneni niku ya wong wedok. Mulane sing ditutupi wong wedok. Bahkan nuwun sewu marut kambil niku nuwun sewu ndak roh wonge sing marut, dibalik gedhek niku tenggene pawon niki sing marut niki wong lanang napa wong wedok niku delok suarane lek marut niku pun iso niteni, bukan suaranya sing marut tapi suara parutane niku wis kenek. Lek parutane esrek mesti wong lanang. Lek sing marut srek esrek mandek neh. Sowi srek esrek mandek neh sowi mesti wong wedok. Lek wong lanang ora tau rasan-rasan marut esrek ndang bar. Lek wong putri nun sewu srek esrek ya yu omong rasan. Niku sangka tutukipun. Mulane wis pun ngoten niku, lek wong kakung nggih sangka mripate niku. Mulane lek panjenengan ningali lawan jenis aja niku langsung subhanallah. Masyaallah. Maha suci Allah. Sempurna ya Allah panjenengan gitu nggih. Insyaallah. Lah kae delok nek suara subhanallah ya mesti kamu delok kae. Niki. Belum lagi peristiwa-peristiwa kejadian-kejadian yang banyak sing panjenengan sampun sering membaca di dalam kitab-kitab sing panjenengan sedaya niki sampun mengkaji. Yang itu tidak asing di lingkungan pondok pesantren. Yang terpenting sekarang ini adalah kita sedaya bagaimana Kanjeng Nabi sing kita ngaku-ngaku manut teng Kanjeng Nabi dadi panutanipun. Sing awake dhewe ngaku-ngaku makmum Kanjeng Nabi imam, sing ngaku-ngaku Kanjeng Nabi niki sebagai uswah contoh kita yang mencontoh bagaimana di dalam bentuk kehidupan kita. Wah, Masya Allah Kanjeng Nabi niki wis pun luar biasa lek ningali hadisipun ingkang sahih. Tapi nggih niku sok kadang-kadang nggih gandengane niku wau jenenge diomongne hadise sahih ngoten niku sok kadang-kadang didhaif niku. Mbak, Bu, aja rame-rame, aja rasan-rasan. Kanjeng Nabi dawuh al muslimu niku man salima
min lisanihi wa yadihi. Wong sing muslim niku orang muslim lainnya selamat dari ucapan dan juga tangannya. Niku lek sama ngomong nih tenggene wong sing esrek-esrek kau. Senajan niku hadise sahih didhaifne. Makanya niki kita sedaya latihan. Kanca-kanca sedaya ingkang kawula minulyaken, panjenengan sedaya santri-santri termasuk Darul Huda niki, panjenengan sedaya niki calon penerus-penerus ulama. Sedangkan ulama niki warathatul anbiya. Maka panjenengan bagaimana di dalam pondok pesantren niki panjenengan persiapkan segala-galanya. Kami Bapak Kepala Sekolah, Bapak Kepala Sekolah Sanawiyah, Bapak Kepala Sekolah Aliyah, Bapak Kabak niki namung nderekaken sedaya berpulang dari panjenengan sedaya sering matlaah, sering mengkaji, sering deres. Masya Allah, fasilitas yang ada di pondok seperti ini bukan untuk wahwan yang tidak wah. Sekali lagi di dalam hati saya, fasilitas yang ada di dalam pondok ini, demi Allah, sama sekali tidak ada glukut pinoro pitune untuk wah-wahan yang tidak ada wah. Kalau niat wah-wahan, maka tidak ada wahnya, gabut. Tapi semuanya tujuannya adalah demi kenyamanan, demi ketenangan, demi kesuksesan panjenengan di dalam belajar di pondok pesantren ini. Tentu tidak bisa bim salabim kemudian jadi, tidak, melalui proses, walaupun itu tidak ada henti-hentinya. Tapi nggih, monggo tenggenipun pondok niki napa dawuhipun Kanjeng Nabi kita laksanakaken, diantawisipun an-nadzafatu minal iman. Nek pun dadi ngenten iki nggih dijaga kebersihanipun. Aja coret-coret. Lapangan pun apik ngenten iki ya koncone nulis ngangge pulpen, apik menenggone kene tulis. Koncone roh pulpen tak cilik, sesuk nggo spedol pamane. Ya jangan ojo ya, ojo. Niki semuanya demi kenyamanan. Bahkan insya Allah doakan setelah di Putri nanti kita mau nopo menika rehab untuk nopo menika gedung Yalamlam. Gedung Yalamlam niku penjan pirsani niku rada tok membingungkan guys. Niku madhep ngalor napa madhep ngidul itu. Nah, rencananya nanti dipun ada pakan ngidul, dipun tambahi stek gitu, sehingga nanti ada terasnya yang kamarnya niku dua, ada yang sebelah kanan kiri, sebelah utara, sebelah selatan, ada yang selatan di del, itu nanti menjadi halaman kamar, yang di luarnya nanti teras. Insya Allah kali Bapak Kabak niki sampun dipun gambar. Insya Allah, alhamdulillah. Tapi nggih ngoten, kula suwun empun dados ya aja sak-sok liwat cendela. Kopi sok liwat cendela. Ndlewer akhirnya temboke ketut. Lek ping pisan mboten napa-napa. Marotan ba'da marroh niki lho. Bolak-balik akhiripun kan seperti itu. Saestu kita jagi sedikit demi sedikit demi sedikit. Para hadirin wal hadirat utaminipun kanca-kanca santri, panjenengan saat menika minjing kundur dhatengipun dalem, tantangan tidak semakin ringan, tapi tantangan niki semakin berat. Semakin berat. Tidak hanya nuwun sewu tantangan yang dihadapkan tengganipun kita niki, yang kita napa menika lihat niki, tapi dari diri kita sendiri pun kalau kita tidak persiapkan,
di dalam mental kita. Sok kadang-kadang kita akan tergerus. Tidak hanya tergerus, kadang-kadang akan hanyut ikut niki. Saat niki sampun terasa. Masya Allah. Sok kadang-kadang jangankan kita mengajak datang gini pun ma'ruf, apalagi jangan lagi nun sewu nahi mungkar. Arep meraktek nih tenggene ngomah niki mawon apa yang kita peroleh niki pun sak repotan luar biasa. Ilo Kanjeng Nabi ketika setelah perang dawuh dateng pun konco-konco perang niki abot, tapi ada yang lebih abot lagi adalah perang dengan hawa nafsu. Perang dengan hawa nafsu. Saestu prabira panjenengan napa menika kiyataken kaitanipun kalih mental niki. Kanca-kanca santri ingkang kawula minulyaken bepilih mekaten ingkang saged kula aturaken dhateng ngarsa panjenengan sedaya niki sanawiyah nedeng-nedengipun ujian aliyah nggih nedeng-nedengipun ujian khususnya untuk kelas 9 dan juga kelas 12. Sing litu-linunipun nggih ngaten. Sing penting at-ta'allum wa ta'lim wa ta'allum. Walaupun situasi kondisi kados ngaten, jangan nyalahne situasi kondisi. Nggih napa nggih? Ndak boleh itu jadi alasan. Niki alasane ngeten-ngeten niki kula rada aras-arasen tidak. Niki panjenengan teng pesantren ini pun masya Allah syukur datang ngarsani Gusti Allah. Bagaimana saudara-saudara kita di lembaga-lembaga yang tidak berbasis pesantren, pelajarannya daring, kurang marem, kurang puas kita. Kadang-kadang ngene ngomah ya pun ngoten niku mawon masya Allah, klontang klantung, klumbrak klumbruk. Sampai wong tuane ndelok mawon pun waleh. Lah panjenengan tenggenipun mriki masya Allah seiso belajar, seinto interaksi kalian koncone. Inilah pesantren di tengah-tengah ujian pondok pesantren masih eksis di dalam at-ta'lim wa ta'allum. Niki jangankan nuwun sewu tenggenipun tingkat mahasiswa yang prai PAUD prai, TK prai, dan lain sebagainya dan lain sebagainya. Pramila wis ora usah dadak sampean mikir engko praine kapan, rasah mikir. Tok pikir ya teko, ora tok pikir ya teko. Penak rasa dipikir ujug-ujug teko. Ngoten mawon pun. Nah, pramila mengke kula suwun niki situasi kondisi ini pun masih belum menunjukkan tanda-tanda untuk mereda. Kaitanipun kalian wabah pandemi Covid niki. Sik dereng. Kita tetap waspada. Waspada. Mangke panjenengan kondur di dalam perjalanan juga demikian. Tegedipun griya nggih ngoten niku. Niki saestu. Ojo terus kemudian panjenengan mengikuti sing boten percaya. Adanya Covid ini kan ada sing percaya, nek sing gak percaya. Kalau yang percaya memang ada kok. Nun sewu tanda-tandanya juga ada, buktinya pun juga ada. Tapi bagi yang tidak percaya ya silahkan, wong itu hubungannya dengan keyakinan kok. Silahkan. Tapi kami panjenengan nggih panjenengan dijaga pun ngantos dugi griya mengki terus los-losan iki dendam aku ning gone pondok ra iso metu, mumpung iso metu tak los dol wis rasane. Wah panjenengan iki mengki nuwun sewu tenggene griya mesakaken bapak ibu panjenengan telepon dos pundi Pak putra putrine sak sampune prei tenggene griya putra putri panjenengan tak saged membantu nggih. Walah kiai nopo jenenge ngrewangi ora dadi nuwun sewu napa menika gayane penuntung. Aja meneh kok ngrewangi gawe ora dadi gawe wis untung. Aja sampai dadi gawe terus, jangan sampai.
Jangan sampai. Kita nyuwun dhateng ngarsanipun Gusti Allah, mugi-mugi kita sedaya dipun paringi kemudahan, dipun paringi kelancaran, dipun paringi kesuksesan panjenengan anggenipun at-ta'lim wa ta'allum, khususipun ngaosipun dipun paringi ilmu ingkang barokah, ilmu ingkang nyelametaken kita sedaya wonten donya ngantos wonten akhiratipun. Mugi-mugi keluarga panjenengan ingkang wonten dalem Bapak Ibu termasuk rencang-rencang kita sedaya sing sakniki teng dalem dereng saged tenggenipun pondok, kita doakan semoga diberi keselamatan dalam keadaan sehat walafiat. Bapak Ibu panjenengan saged melaksanakan wadhifah aktivitas sehingga saged anggenipun menghantarkan panjenengan di dalam at-ta'lim wa ta'allum. Mengkelek menawi sampun kondur, kok sampun Syawal, mengke dos pundi konduripun malih tenggenipun mriki, mengke panjenengan memantau inggih menika maklumat atau pengumuman dari pondok. Hingga insyaallah mengke saking pengurus sampun memantau. Mugi-mugi mengke saderengipun masuk kabeh wis divaksin dalam keadaan sehat walafiat, aman, kita kuntur malih dalam keadaan sehat walafiat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ahli baitihi wa sallim. Allahumma ya Allah, nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzuka min syarri. Ya Allah, la tata'lana fi maqamin hadha dhanban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la daynan illa qadaitah wa la maridan illa syafaitah wa la hajatan illa qadaitah wa yassartah. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa nasta'idzuka min syarri ma sta'adha minhu nabiyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bapirih mekaten menika mengke judulipun menika Gemas Sholawat. Kita sareng-sareng kalih melekan nganyari situasi kondisi. Masya Allah kados mekaten menika didhawuhaken kalian Pak Panjenenganipun Al Ustadz Samsi Hasan bengi-bengi lungguh tenggene tengah-tengah lapangan ningali rasane napa menika jembar ngoten. Masya Allah kula nggih pengin niki kalih mirengaken napa tampilan saking kanca-kanca napa menika sholawatan. Makaten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.